urip kudu sing ikhlas melarat ora dewekan urip aja gampang resah hati selalu gelisah ora niat dadi wong susah. Oke, sebasal khusus sahabat Bapak Sulajat kembali buat para pengoben dan juga buat para laskar-laskar singa dangdut nang angan pimpinane Senok sing sabar kakang gak ngerti pengen segalane cukup tapi tangan ora gentuk najan urip serba kurang kepengenan ora keturutan ayu dedongan karo wegel mekaya urip kudu sing ikhlas melarat ora dewekan urip aja gampang resah hati selalu gelisah ora niat dadi wong susah. Oke, masih terbagi selalu khusus sahabat Bapak Sulajat Sinarga buat Bapak Karyani Ibu Rosi senok sing sabar kakang gak ngerti pengen segalane cukup tapi tangan ora gentuk najan urip serba kurang kepengenan ora keturutan ayu dedongan karo wegel mekaya awak beli bisa lemu tambah dina tambah kurung blenak mangan blenak turun mekaya durung ketemu sing sabar senok wong ayu urip kudu sing ikhlas melarat ora dewekan urip aja gampang resah hati selalu gelisah ora niat dadi wong susah. Oke.